Dene kompak-kompak ning bleguk-bleguk. Lampune padake Mas. Wah. Sumirah biar. Selamat malam. Sudah lama tidak beleguki kalian semua. Siap dibeleguki? Asik. Ciro Luja. Coba tak beleguki sinden sing isih prawan sing durung duwe pacar. Nomor loro saka ini Mbak Lila. Lok gede sumber. Selamat malam Mbak Lila. Lila SPD. Sudah punya pacar? Alhamdulillah Pak. Senang sudah ya. Iya. Uswawe tahun 26. kowe 26 tahun cawe kok aku suarane apik pinter. Sugih kok ora duwe pacar piye. Apa ngerti bar kok kene terus dadi judulnya Joko Kabungan Kidul iki ya. Siapa yang tertarik Mbak Lila bisa menghubungi nomor di bawah ini. Siap dibeleguki? Nggih siap. Ciro Luja. Rumah saya keri dewe. Coba ini Mbak Putri sing wis duwe putra siji. Dalu Mbak Putri. Selamat malam Pak Sigit. Salam. Nggih. Putrane umur pinten Mbak Putri? 1 tahun iki Pak. 1 tahun. Pun saged napa anake Mbak? Andan-andan. Andan-andan bapake pun saged napa? Wong-wong terus. Ya itu kesukaannya dia loh. Siap dibeleguki? Siap dong. Mbak Putri dari Bluro. Ini iso jaranan barang ya Mbak Putri. Siap dibeleguki? Ciro Luja. Asik. Bingung. Iki wis duwe anak siji. Tak goleki sing duwe pengalaman sing anake telu. Mbak Imro'atul Imam Firdaus sarjana seni. Pidalem saking Mebrang Randu Agung Sumber. Malmel Mbak Imam. Haluse. Siap dibeleguki Mbak Yu. Iya, anak muda kalau tak cerita ya, siap. Pola-pola bro. Asik.